Gabah, Mbak Painem panen ceritane iki, tak ewangi ngosong-ngosong. Wah iki kae iki wong isih do. Heeh, karena selak udan e mesake kok kudanan gabah telas. Jane mon reman wong e man gabah e dadi slamet ne gabah wae. Ben ke wong e kene tengah sawah kudanan luweh. Ya lur ya, gimana wis bar kae? Karek nggowo apa iko? Ondol-ondolan apa kae? Ah, he Painem ayo, nanti madai. Gabah e. Ayo ayo tak maju tak maju. Ayo. Loro gak, sikine gak. Iya. Nah. Wes budal. Dah. Ya sikine tak aku. Oke. Okay. Eh. Ki aku lurik lur. Nilek. Munggalek. Waduh. Ini terus nih kan di syuting apa ya? Aman, yo le, syuting gile. Gal. Ayo kirim ke nanti yo. Ada medok di se, yo. Kisah Banu Bien lur. Lur mengulang masa yang lalu. Sampai arem jelung. Yo, cek tak kau ninggal tak tinggal. Lur, biyen iki sawah sing tak garapi kene iki lur. Yen iki biyen ning saiki wis dijoli. Ning sawah Banu dawa lur. Biyen iki ya iki pojok kene iki ya tekan kono kae pojok kelopokan kae. Heeh. Saiki tak tindek. Banowe ning lajane tek besasi. Wah, ora masalah, sing penting lek munjuk. Nek karoke jenenge Bano ya mung waton nang-nang, sing penting rampung. Wah, iya lah. Wah, mantap. Bano dilawan. Lah iya. Mbok iki karang ya ngono lek ngarep iki ra genah kae. Wah, malah nyalahke sing ngarep barang yo. Kepriben? Kon Bano. Wes, to kandhani. Mangmula nek ora kelek jendren iki gak mari-mari. Jan. Wes. Go. Yo Painem iki gayane cilik-cilik arep ngarep dhewe. Takut kowe.
dayane Banong pancen jos. Wah, tenan. Tumandang pisan rampung. Wah, karang ya supaya rampung, Lur. Lha yo muga-muga pendak dina ge wangi. Sisa aja derem meneh. Isa nang kali ditong kono. Allahu Akbar, bonyok aku sido. Wis salah. Banong payah, Banong iki sane meh. Meh sedilu. Lha iki delok kepiye wong semono mbiyane delan kuwi lho. Lho, sebenere apa iki? Sapa ki mau? Sapa? Ayo wis mau seru ngono. Kok takon. Wah, payah iki Banong iki. Wah, jan wis tak rewangi nganti bor kok ya se. Gawe lho wis gawe tengok-tengok. Ayo aku tak ngusung kae. Oh iya, matur nuwun, Jo. Iki aja iki apa? Iki. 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 Bisa. Cewek sama lho. Wah, iki jan kok ya. Ayo men, ngusung gabah men. Ayo. Geng kok saya rusung dah men, dienggo gawe atep kok lho. Ayo kae iki urusane Supri iki lho. Mas Jimmy semoga nonton yang meriah ini. Mas Jimmy. Mas Jimmy. Mas Jimmy, Mas Jimmy entuk saran teko Kang Surangga. Muga-muga sesuk sorene pas panen utawa pas tandur tak cebleke nang lendutan. Oh, kurang ajar anake wong jare dicebleke nang lendutan. Kowe iki piye to? Buat ibunya muga-muga tidak marah. Moga-moga sehat selalu, begono. Oh. Ya wis, tak usungane gabamu. Ya. Anu ya, moro-loro ya. Loro genamu sik nggon aku berarti ya. Wah. Sik lur, ayo lur ngusung gabah kae wis tekan kono kae gabah wis diusungi munggah. Saiki arep nggo Bali, ayo. Ayo ayo ayo. Api lulur pemandale saka kene iki ben sawane bane toko kene iki. Iya, kan dino kene iki unglak-unglak. Elek, biyen ki sawahku sing garap iki ya. Sing iki. Ong. Ha, karang wis 28 taun dadi ora eling nang sumure ning ndi kabeh kok ora eling. Awong aku wis gawe rong losen nang wis payu kabeh. Ayo. Wis nang diusung Banung. Ki. Ayo Kang unjukke. Ki unjuk sak menit tek kok. Oh, ya wis sak diunjukke Angga. Berangkat. Gal. Mamu sik tok iki strong ya tenan. Ayo, kosong. Kiro lu. Nah, iki apa iki? Aku bawane tak gumke apa piye? Nanti gelar ki aku ki ya antri bawon ki. Nanti nang cuk. Rupot. Rupot. Ares aresmu sampean aku ki medeni. Wong beres iki. Hooh. Madem mengantar lah. Rebutan gabah ramen grep aku kon nang kene isin aku e. Ning aku ra isin aku mang melok drep kok.
kan mau ngunduk kaki. Mau ngomongnya malu. Mau ayo. Cara-cara no pembagian. Alhamdulillah, Mbak. Iki metu. Hei. Metu nganu 20 kurang titik. Alhamdulillah rabbil alamin. Mari rezeki. Iki lho gambar syukur menenan. Oh. Ah iya. Heeh, kok sentake alah kok mbok ketok. Ayo yo ngono ta priyen iki? Yo ngono e tegur wong wedok-wedok iki. Didelok, Lur. Ayo didelok, aja kuwate. Mas isinya air panas sepanas hatiku. Astagfirullah lagi. Dikapakno kowe iki. Loh, aja ora masalah yo. Eh, nyamine wong jare dewa-dewa manuk paenem iki. Kusro. Wah, jenes yo. Yo wis jalur yo.